Sasu ing gending kang kapireng kepareng badhe kalajengaken tata cara ngadat tandha ira ananging pangabekten ingkang dipun dherekaken Bapak Haji Kapiyarsono. Suwun dherekaken. Para kadang sutresna budaya ingkang sampun samya lenggah ing sasana piniji. Pinungkon jembaken menawi kang dados pangangkahing risang penganten sarimbit awit katemben lumebet ing madyaning bebrayan keparana nyuwun palilah saha nyuwun lumintuning budyastawa budyastuti tumrap Bapa Biyung ingkang samya mangun bepisanan pramila keparana Raka Bagus Wahyu Eko Wijayanto ingkang bedang lolos dung risang penganten kakung keparana tumuju ing sasana mirunggan. Raka Bagus Wahyu Eko Wijayanto sampun samakta manjing prapting unggan kang tinuju pratandha badhe njembahaken menapa ingkang dados dawuhing para wanasis kabudayan luhur. Us rinolos wujuding saking risang penganten kakung pramila lumantar sang juru adat keparham pratitesaken piswanan agung risang penganten sarimbit pinangka ngunduh wohing pakarti ya nyuwun budyastawa dalah budyastuti rikala samana keparengna kacugek sawetawis ungling pradangga sinambung kabelda ungling ketawang rinujit ingkang anjumbaken glaring upacara ngabekten. Wus prapting unggat kang tinuju risang penganten sarimbit rikala samana sampun asung pakromatan tumrap Bapa Biyung ingkang hambu ganti kaprawan saking risang penganten kakung wis asung pakromatan tumrap Bapa Subawi minangka ingkang hambu ganti. Rikala samana wis tinampi risang penganten anggenya kawontenaken piswanan agung ing ngarsaning Bapa Biyung. Dening rikala samana Bapa Subawi paring piweling tumrap risang penganten kados mekaten pangandikan. Ger anakku cah bagus, cah ayu. Yen sliramu wis kawisuda lumebet ing madyaning bebrayan. Mula nggir ora ana napa capaning Bapa Biyung kang jumbuh karo pangangkahmu. Kejaba sing ati-ati aja tidha-tidha anggonmu nyuwun marang Gusti Allah kang murbeda ati. Swanten ugi sang ibu Ari kala samana ya paring pitutur tumrap putra putrina nggir yen awakmu nembe lelumban ing madyaning bebrayan kathah rubeda kathah ridu ya nggir mula sirahmu sing ati-ati yen makarya kudu kaperwat kanthi pandonga ing ngarsaning Allah kang Maha Kawasa. Menika piweling Bapa Biyung tumrap sang penganten pramila rikala samana lumantar sang juru adat manten sarimbit nulya tumuju ing sasana agung ing Bindar Juwana Pati Bumi Minata. Dening rikala samana kaki bagus jari sang penganten kakung wis sembah sungkem marang Bapa. Matur risang penganten kakung tumrap sang Bapa. Nuwun sewu Bapa. Kula ingkang sampun
mengku putri kinasih. Namung kegiatan yang namung lumantar panjurung donga panjenengan bapa. Pramila kepareng lumintuning Pudyastawa Pudyastuti panjenengan sageta nyawiji ing jiwaraga kula. Dening risang penganten kakung mono enggal kandi sumembah sumpah ngarsane sang ibu datan sanes ya matur kados ning rikala ing ngarsaning sang bapa. Pramila sang ibu rikala samono paring weling, "Nger, anakku sarimbit. Yen ing jagat raya iki kebak ralidu. Pakaryan mung karing kesloro anane ya, Nger. Winastan becik kelawan ala kula kang becik welakonana, Nger. Wendene kang ala pendemo jero. Pendemo sajoning Batara ingkang ateges ora tok lakoni ing babagan pakaran kang ala, Nger anak. Wendene penganten sarimbit tumantar penganten putih ya namung dherekaken menapa kang dados pangandikaning sang ibu. Inggih bapa piyung piweling pulang wuruk panjenengan mugi saged kula ayahe ngantos dumuging delahan bapa piyung. Mugi kula saged ngayahi menapa ingkang dados piweling panjenengan. Kados sampun paripurna risang penganten sarimbit lenggah ing papan sakawit. Kepareng Raka Bagus Wahyu Eko Wijayanto nyamektaken dung minangka anjubaken lan upacara ingkang sampun tinacik saha rinaket tumantar para panawong krida dhateng sanes. Inggih ngemban dawuh kang jumeneng pigatosing ganti. Pramila kepareng lumantar sang juru adat kadang sampun parimarang abektene sang penganten kepareng kalenggahaken malih ing sasana pringga sinambu bareng upacara ingkang sampun rinajik dalah rinumpaka. Matur nuwun sanget dumateng kadang kinasih Bapak Haji Kapiyarsono ingkang sampun mratitisaken lampahing tata cara pangabekten. Mila sasu ing gendhing kang kapireng badhe kaletesaken atur pisungsung langen beksan gambyong Parianom ingkang dipun paragani dening para kadang pameksa saking sanggar SKB Permadani Kabupaten Pati. Pramila sumangga dumateng para kadang pameksa gambyong Parianom saking sanggar SKB Permadani Kabupaten Pati. Kalau dengan sahabatipun sumangga kula aturaken. Babini samudanipun sampun saya gengkati, kados pundi to pridanipun kanthi martikani tias kula dherekaken sugeng pamirsani.